pasaning busana sono sinau nglangen wilopo estu masih lestantun lampeng Buddha jinantur tutur katulo tetilo murid bulat palabdyung pacabdya minur sitongopo mamparani neskara giya tumiying jaman purwa pinardi tameng leloto mangkya tekapuasana ing Gupita tanwun rengging pralambang matumpa-tumpa marman panggung panggeng pambunggung sang mura ing kata negeri pundhita ing kaeka adidosa purwa eka marang sawiji adili luwih dosa wilan 10 purwaning kawitan Editri garbu Gupita senajan ngupaya praja sewu datanantuk sedasa 100 tan bisa ngaturaken kekalih amung sajuga negara kang pantes kinaya purwakaning kandha bebuka murti tenggal gelaring negari Ngastina ya negari Gajahaya ya kraton Liman Benawi kono kraton ing Ngastina panjang punjung pasir wukir mari paluh jinawi Kartotata Turasja panjang dawa pocapane punjung loro kawibawani ageng obore dhuwur kukuse atebi kumarani panjang wis karene dawa punjung dhuwur yen sing nang kala sepira dawaning kraton lan dhuwuring gari pasir ngarepake samudra ukir ngungkurake gunung marmane katon ing Astina ngayunaken bandaran ing Sakang Lempung ageng angiringaken Benawi saha pasabinan angan-anaken pategilan amengkeraken paraden yen dinterusake Mandrawa Saipu Astri srawang ning negari Ngastina gemah lakuning para sedagar pranang padha rinten pantara dalu labedatan wonten sangsaning margi tansah lumintir Yai Lining Tirta Narmada datan wonten kendhati rimpah nyandra para kawula ing samya dunung ing praja Ngastina eca manahe kawulalit ing purwakane katon Papa Sudra Ngulandara Satmah kaya bisa nandur tebung selaka pupus tindhe awah kenca kula tulus kang sarwa tinandur subur pracinane gawe Ngastina murah sandang kulawan pangan sinembuh keling para amung Narakisma ingkang tekun nambut akarya pinunggul pakaning raja nenggiri sajuga Srinata Agung Ngastina ing wenang den ucapna ing ajujuluk Prabu Pandhu Dewanata ya Prabu Pandhu Dewayana lenggah siniwaka kadhep sentananing negari sinten ing adoh ingawe cerak sangsaya rinaketaken nenggih Rangkanata ing Astina ing kasih Raden Gandamana iku pepatih rangkaning nata ingkang dedunung wonten ing kasatriyan Gandapura
Raden Gandamana amengkaraken abdi tumenggung. Tumenggung Mandra Keci. Tuwin sekathahing para kawula samiyan angkin. Pocapo rikala semana sang nata arsa paring sasmita. Blih nedya medhar sabda ing narya pratandha song-song gilap kabayang minggah ing Stinggil Binaturata. Cingak ing Samyamara Seba. Samya ngangsek anggenipun sowan. Kanca ngangsek kangsa asek ngangsek co. Kanca maju kanca ndodok kanca maju. Sanggone tiba anglir patra kumleang katyuping mandra pranantaka
paring dawuh dumateng ing ngabdi ing sami marak sowan sinuwun ketingal padukung ngandhut kasungkawan ing satuhu lebet inggih sinuwun ing abdi sampun sawetawis anggenipun marak sowan kenging menapa mboten lajeng kaparingan dawuh malah ketingal yen paduka kembeng-kembeng waspanipun menika menggalih kados pundi sinuwun kula aturi enggal paring dawuh dumateng ing ngabdipun Gandamana leng-leng ramyang ngrele ruang candra katawengan sumuing tias lir katuritan limot kabyataning rojit remreming driya manawung kekuwungi wang wisesa tanono kang kuciwa raras niwang sukma sasmitaning sun kakang patih Gandamana kula jumadhung dawuh sinuwun apa dene tumenggung mandra kesti jumadhung dawuh sinuwun Pak paduka sampun keparengan paring pandika dumateng ing abdi ya kakang aja nganti pingget atimu sawetara aku ora enggal angacarani marang pisuanmu mboten dados menapa sinuwun mboten dados menapa Diwaji lajenging ndadosaken bengeting manah kula mboten langkung kula kepareng ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk yo wis tak tampa ora liwat puja astawaku tampanana dat kula pundi sinuwun sembah bekti kula katur yo nggonku menggalih sungkawa kang banget tak rasakake jalaran nembe wae diajeng Kunti Talibrata kang wis ndungkap gerbini sepuh mbok menawa nganti gantaranari bakal mijil jabang bayi sangka kandhutane Yayi Dewi nanging banget kang ndadekake sungkawane atine ningsun kejaba kandhutan ana sajroning go garba Yayi Dewi Kunti Talibrata kaya musna binanjut ing dewa paman patih Gandamana aduh tadah dituku ing sanget yen paduka ngendika bab kawontenaning ponang jabang bayi ing kinandhut dening
Sang Prameswari Dewi Kunti Tanibrata lajeng sampinga boten ketingal wujudipun menika ing abdi boten saged matur sinuwun. Lah ya kuwi kaya dene kajumponing angin teka dadak ana kedadian kang kaya mangkono. Banjur aku bakal kudu takon karo sapa, mundhut pirsa marang sapa. Babagan ilanging kandhutan ikat apa Prameswari Yayi Dewi Kunti. Paman Gandamana. Sinuwun menapa kepareng paduka ndhawaken dumateng ing abdi jasad kula supados njajah desa Milangkori madosi para nimpuna ingkang wonten saindenging tlatah negari Astina. Para wiku, para brahmana, tuwin para resi badhe kula sunaken prisa wonten pundi tronjong ing kandhutan ing rinasuk dening Sang Dewi Kunti Tanibrata. Iya Kakang, penemumu kang kaya mangkono bisa uga dilakoni nanging kaya dene aku rumangsa sejatine duweni pepadang amung durung katon trontong-trontong pepucuking pepadang kang bisa sukuh gumbiraning penggalih ingsun. Kakang, mung sapa jalma iku lan sapa pawongan kuwi kaya durung ana sulak-sulak kang katon ana ing penggalih ingsun. Dereng ngantos pantara dangu kocapa ing bertek-bertek saking katebian wulu cumbu ing Astina Kilurah Badranaya ing suwan blegek dua kugek sak bulita sinuwun sampun ngantos pasang tulasare kula ingkang suwan. Kakang Semar, kula sinuwun kaya nampa aji pamelingku Kakang Badranaya banjur sowan ana ngarsaku. Kula menika pangerten, kula menika abdi ing pangerten. Mila menawi wonten kelepatan sowan kula mugi agung ing pangsami. Ora Kakang, ya si Kakang iku kang tak antu-antu sawetara aku kandhek mung ana ing penganangan jebul kang ana pangrasaku Kakang Badranaya Semar. Sembah kula kunjuk sinuwun ya tak tampa Kakang. Ndoro Patih kula ngaturaken bekti
Iya Kakang Semar tak tampa. Kula menika kados dene wonten ingkang mengkasaken teng Karangkabulutan glundang-glundung, glimpang-glimpung kok kaya yen tembunge cah sak menika galon. Mila kula lajeng maknyut kemutan panjenengan sinuwun pandu kados nembe nandhang kasungkawan. Kula sowan. Syukur bejo sewu Kakang. Yen Kakang Semar sowan ana ngarsaku kaya dene rumangsaku kang tak rasakake dina iki kaya mlaku ning wanci pangklong papak obor sewu Kakang. Dados pading banget iki. Iya. Jingandika sinuwun pareng ngendika dawuh dumateng kula rumiyin. Menapa ing dados kersanipun? Iya Kakang, momonganmu Yayi Dewi Prita, ya Yayi Kunti Talibrata kang ngandhek wis sawetara candra malah meh ndungkap leng jabang bayi nanging dumadakan kaya ana kang sinen nyendal mayang marang jabang bayi ana ing sajroning kandhutan ora katon kaya dene wis lolos sangka guwa garba Kakang. Banjur ora ana wujude iku tandha kang kepiye lan aku kudu piye. Apa ana kang nyikara tumindak alus apa iki isih klebu sote rikala semana Resi Kimindama kang nibake sot marang jeneng ingsun. Jabang bayi kang kinandhuti Nyai Dewi kena dayaning sote Begawan Kimindama. Boten. Menawi pemanggihipun ingkang abdi boten. Sampun boten urusan kalian sot-sotan. Miturut wawasanipun ing abdi jasad kula. Iya Kakang kepiye? Menika sawetawis wangsul wonten mula buka. Banjur mula buka papane ana ngendi? Jabang bayi menika dumados saking purbaning Kang Maha Agung. Apa wis dikersake tegese wis tumekaning pati dereng. Lah banjur anggone ngupadi kepiye Kakang? Pun sinuwun manggega atur kula. Monggo sinuwun Prabu kula dherekaken manjing kayangan. Dipun upadi ing putra temtu wonten kayangan. Ya aku mingkeri manut aturmu Kakang. Mboten sah kondur ngedaton monggo ngetutke lampahipun ing abdi kemawon. Iya Kakang. Paman Gandamana derekna lakuku. Senika wis tatek. Awat-awatono adoh dicerai-cerak. Senika suwun.
paring Jawata arep ngreji. Iya. Ya awak dhewe kleprih tenanan. Kok arep ngreji malah kleprih. Wong karang mudane ra karu-karuan mau. Muji syukur keparing Gusti kang ngakarya jagat ing dina iki awak dhewe sak kanca iki nggo dalangi pirang-pirang. Sekitar ana 40. Kok dalang kok uyu-uyuan. Sing penting rata. Wong karang iki gek pesta HWN. Hari Wayang Nasional. Iya. Kok pesta atipis waton rata. Ratane wedake. Oh ya ngono ya ora apa-apa. Ha iki mengko sapa wae sing ngayati. Asal liyane kowe ya bar iki ana kadangku tuwa saka Borobudur. Mas Panjang Ponang Sukaton. Mau le ngumumke jenengane ora kuwi. Aku ngertine kuwi kok. Panjenengane kadangku kang suwe sinau nang Habirandra Kalpana dadi murite Pak Parjaya. Oh ya syukur. Yur sapa meneh? Sedulurku sing kagungan sanggar tari, ning ora mung tari tok, ana pedalangan, ana nata sungging. Sapa? Ki Eko Sanyata. Eko kuwi siji, Sanyata ki bukti. Heeh. Ya. Panjenengane iku ya kadangku ning luwih enom. Kadang enom. Kiprahe nang jagating seni khususé tari walah ngedapi-dapi. Tekan Australia barang ngopo ayo gelar kelir lah kita kelire sing dijereng ming cilik. Ini ya wis klebu promosi budaya ana negara kanguru. Wah ya syukur. Tegese iki ngenalake wayang ngono ing negara Australia. Ya, yo sing kaping 4 walah iki dalange 4. Iya. Ha wong iki mau pesta kok tipis rata kuwi mau kok. Ya, sapa sing duwe sanggar Wonogiren? Kadangku Kikis. Kikis Tunggorono apa mangke? Iki kadangku nom. Ya dadi bengi iki ana sing saka dhuwur kono, ana sing saka tengah-tengah, ana sing saka kidul kono. Wis pokoke cukup matur nuwun katur dumateng para paramparaning dalang ana ing Kabupaten Magelang iki dirawuhi kadang tuwa Raka Mas Radio Harsono Ketua Pepadi Magelang ya Bapak Parjaya ya lan awake dhewe kiprah bengi iki diparangake dening Dinas Kebudayaan ngaturke gunging pamatur nuwun dumateng Bapak Husen mau sing wis buka yo serasan wayang yo saiki kondur wong sesuk arep maraton. Oh maraton Borobudur Tenki. Walah yo wis pejabat yo kersa dadi atlet mbok buka mbung jenengi ra ngerti. Saiki iki uga mau wis dibuka dening para dalang generasi dalang cilik-cilik ana 3. Dalangi cilik 3, sindene 1. Wah, jan moncer. Ora kuwatir nek generasi dalang yo. Iya, pancen saiki bocah cilik-cilik do seneng wayang akeh. Digeladi karo pendampinge mau Mas Gunawan saka Ngrawa Temanggung. Dalangi cilik Mas Afid sapa lan dalang liyane Mas Danas karo sing siji mau saka Budur aku jenenge lali. Njur iki ana Ni Sinden. Ketok iki gek entes le
cilik kok saiki wis gedene sakmono malah ngungkuli ibune lho. Ngungkuli piye to? Ayune. Oh. Ayo tegese iki memperbaiki keturunan regenerasi sungguh. Iya. Nyindene calone ya apik ngedap-edapi wong wis gek cah cilik ngono wis bola-bali juara. Wah, ya syukur. Iki ibu-ibu Waranggana ana telu sing siji Waranggana. Kayane wis tepung kabeh. Wis tepung ning rung sing siring wetan urung ngerti asmane. Kula aturi nempangaken Mbak Yu. Ing sisih wetan ki Mbak, wetan niku mriko. Kidul nek cara Yojo. Injih, aturaken wilujeng dalu. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu ki. Derek gladen menika. Nggih, matur nuwun Mbak Yu. Panjenengan saking pundi lan sinten sinambating wangi? Nggih, kula saking dene. Oh, saking dene le napa? Kula mau udan-udan tekan mriki. Nggih, labuh budaya. Injih, leres. Matur nuwun. Injih. Asmane sinten, Mbak? Nami kula Aprih Lumpita saking Pakis. Oh. Mbak Apris, kok Pakis. Ngaten leres. Yo sing nomor 2 saka wetan iki Mbak Ratna, saka Dukun. Seplowati. Sing ni sapa kuwi? Sinten, Nduk? Ni limpat kelas pinten, Nduk? Nggih, kula kelas 6. Weh, urung SMP to iki. Derek. Lagi kelas 6 prestasine wis ngedap-edapi. Tak dongake ora pinter nyinden ning ya akademise maju ya no. Nggih, amin. Ya. Sing kulon dhewe Mbak Wiwin. Mbak Wiwin iku ibuke Mbak Limpat. Wah, wis sinden ngedap-edapi guys. Pokoke wis mumpuni. Monggo setunggal napa kalih lagon kula aturi nglipur ing sami rawuh. Mesakaken ing sampun sami rawuh kudanan nyetitis. Nek ra dilipur pikire lan dilipur atine mesake. Iya. Monggo kawiwitan saka Denok Limpat. Yo nak yo. Arep nembang apa tak merdekake wis. Nggih, kula ajeng nembang Kadung Tresna mawon. Iya, Kadung Tresna ya kena. Bar Kadung Tresna aja njur kadung sengit. Ngundak ndulit. Ayo nok. Dina wengi dadi kasmaran. Terus kena. Jero ati kadung tresna
Mas Widodo ya rawuh, ditunggoni Kakung ya semangat ya nok. Nggih. Terus ki nok. Sak temah lara asmara Burih. Lamat wis katon tejane yekko brangkenan mencara
tepuk tangan yang meriah kagem nok limpat. Wah jan suaramu kok apike kaya ngono. Mongko gek kelas 6 coba sesuk nek wis remaja kaya ngopo. Ya wis muga-muga tetepo cita-citamu ginayuh kanthi sukses. Ngono ya, Nduk. Muga-muga dadi gedhening atine para piyai sepuhe, kakeke, ibuke. Saiki gentenan Mbak Yuliane. Ya, kowe arep njaluk tembang apa? Aku ora arep nembung njaluk ngarani tembang apa men. Diparingi tembang ngono wis seneng. Monggo Mbak Yu. Mbak Ndut iki kena wis. Kowe iki rasanya nyemon-nyemoni ndut-ndut kayak kowe ya gaji oke ya mak ngono kok. Ora apa-apa. Monggo Mbak. Monggo Mbak. Sik. Tata-tata sik. Ben sak rembug karo kanca penabuh. Dasare penabuh ya nom-nom, terajang-terajang. Iya. Cah saiki pancen hebat-hebat. Ije katuran langgamane nggih Mang Cangik nggih. Nggih, matur nuwun monggo. Dipun leksanani.
Nanggo nglipur pikir saiki awake dhewe ya mak aja lali kewajiban awit iki bendaramu lagi sungkawa. Sebabe apa? Sebabe ya ana wis. Mengko awake dhewe ndak dikira abdi sing kurang gemati karo bendara urang pangerten yo ndang sowan wae. Mlayu sing rekat, Nduk. Ayo tak tutke, Mak. Gancanging cinarita Kocapo. Ing miyos saking garbaning Sang Dewi Prita ya Sang Kunti Nanibata. Wujude cahya kang padhangan lae. Cahya iku dumadi awit purbaning Kang Maha Kuwasa minggah dedel manjing kayangan. Mapan ana ing kayangan Jonggiri Raloka pernah ing perpat walsan ndayani goncang para dewa ngraosaken dayaning kumara saking cahya ingkang mijelane lae. Andadosaken sawetawis geter goro-goro anempuh kayuangan jaleri cengeng para durandara widodara widodari. Kocapo ing wonten kayangan Jonggring Saloka narendraning Bathara nggih Sanghyang Bathara Guru Denadep Ewang Kaneka Putra. Ketunya kalaweran tinimpal kontaling gegono. Tumibo ing samudra. Karing bawana langgeng Kakang Narada mrekencong karo ing lulut ya Pak Pong Karangwatu wetane Kendal Grawa elek-elek mrekencong karo diayong lulut punapi adi krumiji dumateng pisuanipun ing neraka sigra pangudal-udal. Kakang punapi di kawontenaning kayangan ing rikalenggan menika kados
hawa ingkang benter nempuh dumateng Junggring Saloka punapi jalaranipun Kakang. Ing neraka ugi ngraosaken mekaten di menapa wonten cahya ingkang gumlewang padangan lai wonten ing Kuwandawaru menika. Wujudipun menapa Kakang? Cahya di Kakang Narada ulun badhe paring dawuh katitya priksa cahya menika yen wujuding cahya menika linebur mangke dados reksa kapundhuta kinarya jangkep umpak bali marcu pundhamani. Oh nggih. Yen menika wujuding tosanaji mangke ginemblenga dados pusaka ing kadewatan. Ngesaken dawuh di nang yen menika wujudipun manungsa sampun ketawis yen to damel sikaraning para Jawata kaleburuh kalebetna wonten ing kawah Candradimukha sampun ngantos lestantun dayani hawa kang benter tumanduk marang kita Kakang. Senika ngesaken dawuh pareng ing neraka badhe medal jawi bidalaken para putra-putra yang para Jawata. Inggih Kakang, kula sumanggaken pawartos ingkang kula pidhangetaken ing mangke sampun ngantos muciwani. Prayogi kapitayana bateng ing neraka cacahe. Sagung Pradurandara kumlawe ning
ngasta pindha mlebeting duwaja kang tinemuing mandra akarya cinga kang samya sawega ya salang tunjang rebo dujul Bathara Kanwa Cumadung dawuh ing putra Bathara Tantra Cumadung dawuh adalah Honglaing ing putra Bathara Nyamadipati nyadhong dawuh putra-putra ulun Durandara kula sangka pangandikane Sudarmamu adik Pramesti yen ing kayangan wektu dina iki tinempuh dayaning Kumara kang cumlorot ngedapi-dapi ha iku mau yen dilebur mengko dadi kayu kena dijipuk kanggo genepe saka Dumas. Inggih. Yen dilebur dadi wesi dadi watu pamor mengko kanggo pusaka kadewatan no nggih. Yen mengko dilebur dadi wujuding jalma wah ku dianggep kang duwe daya ora prayoga ana ing kayangan becik disotke kawah Candradimukha. Ngestaken dawuh lajeng mapaminipun Kumara glho kae rong-rong el. Prepekana leburen. Aja nganti sisip. Sisip panggrayangmu mengko bakal nampa dukane wong pukulun. Welah yen ngaten kudu ngetok kadigdayaning para dewa aku tuh leburen Nyamadipati nyuwun pamit nyuwun pamit sing ati-ati aja kowe bocah aja takon dosa lakon keprandahan dening dewa
Aduh, kula mboten kiat ngempur cahya menika. Kasunyatan cahya menika mawa perbawa ngedapi-dapi. Getering cahya dadosaken kontaling awak kula. Dewa-dewa do mlayu. Ana dewa playon. Le maraton sesuk saiki wis lekas pemanasan. Nyandak gegaman, ranjap gegaman. Ndika. Sumurar kang padangan lae. Katroco gegaman ilang sipating cahya dadi jalma kang bagus warna. Dadi cahya kang sumurar ditrocok gegamaning dewa ilang wujuding cahya wenteh wujudan bocah bagus ora jamake kowe sapa Gus? Gus yen kowe ora duwe lara bisu ayo enggal celathuwa yen kowe takon karo aku sadurunge aku dadi wujudan kaya mengkene aku kaya nampa dumeling ing karnaku yen aku kudu aran Bambang Wijimulya jenengku Wijimulya apa sapa jenengmu aku Bambang Wijimulya kowe sapa iki
Bathara Kanwa. Bathara Kanwa kuwi aku dewa. Dewa kuwi kang mapan ana ing kayangan. Kowe wektu dina iki kumawani mapan ing kayangan sejatine kowe tuwuh saka apa lan dadi wewujudan kaya mangkono ki kang jalari sapa? Aku dadi wujudan kaya mangkene sing jalari dewa. Awit wujudku kang sumau, wujud cahya banjur dadi wujudan kaya menungsa iki sing jalari dewa. Kowe lha dalan. Sangka dawuh Wang Pukulun Bathara Guru yen ana cahya iki mau dilebur dadi menungsa manuta tak leboke kawah Candra Dimuka. Kawah kuwi papaning apa? Papan geni mulak-mulak kang bisa nglebur apa wae. Yen ngono kowe bakal nglebur marang aku. Yo. Dasare kowe dadi ndadekake kahanan ing kayangan ora tumata ora marake prayoga rasane. Yen kowe pancen bakal nglebur aku, lebur aku. Kelakon tak keprandangan dening dewa. Melayu.
ngerti ana wong tuwa tiba ora malah ditulungi ditampani dicelake sing prayoga malah dijongkongake. Trembelane mboten jarak kok. Nika wau kula kinten yen bluluk tiba. Bluluk-bluluk ana semene gedene padake bluluk. Ya Madipati, kula wae. Iki kadang-kadangmu kalah karo kang wujuding cahya mau dilebur malah dadi satriya bagus. Baguse uleng-ulengan tur digdaya. Mongko dawuh Hyang Pramesti kudu dicekel lebur nang Kawacandra Dimuka. Mengke kula cekeli rasane lho. Wujuding cahya iki mau jenengmu sapa kowe le? Menawa kowe takon karo aku Bambang Wijimulya kowe sapa? Aku Sang Hyang Madipati. Kancaku para dewa padha kalah bakal nyekel kowe tok gawe lara ayo. Saiki manuta tak candhak tak lebokke Kawacandra Dimuka. Pancen iso nyelaku cakelan. Nyawane kaya dirut dijabut tangan awak. Maka tak jabut. Lha iki kok angel ra jaman. Dijabut bolak-bali ra kena-kena iki. Kowe iki bedaya apa kowe? Ayo walesen. Yen pancen wis setir Mandraguna. Kowe jaluk tak wales. Iya aku walesen. Aja takut dosa kelakon tak gawe wirang. Aduh. Apa dene kowe tantra jumadong dawuh apa ana kayangan kok sripah lho sebabipun menapa
Iki mau Yamadipati sawang seko kadohan. Dhewe nyoba jabut nyawane si Wijimulya ora kena dijabut. Lah kok dheweke sumbar ayo yen pancen nyata iso. Aku walesen. Nah karo Wijimulya genten dijabut mati kuwi. Kakangmu mati iki. Lah Tantron kae coba sawangan kae. Apa bener Kakang Yamadipati kok katriwangan utawa malah sirna mergolayu? Wut. Inggih menika Kakang Bathara saestu Kakang Yamadipati seda niku. Kuwi lah dalah. Iki jut kepiye iki? Apa ora njur ndadekke wiranging para dewa tututi Wijimulya. Wijimulya ana apa dewa yen bakal mangerti karo aku iki Yamadipati aku iki Bathara Narada iki aku njaluk nyawane Yamadipati balekno ya Yamadipati nyawane balekno lah dheweke sing akon jabut aku njaluk tulung kowe arep njaluk apa-apa kena yen Yamadipati nyawane balekke. Aduh dos pundi niki Kakang Badranaya. Yamadipati mati. Ana dewa kok mati dipun jabut kali Wijimulya. Ndara Wijimulya. Kowe sapa? Kowe klebu dewa. Kula Semar Badranaya, tau dadi dewa. Ning kula saniki pun mboten dewa, nderekke Rama. Kae Sudarmaku nggih. Ning ngaten Den. Nyawane Bathara Yamadipati balekke sik. Mengke kula dongengi. Ya aku mingkeri mang. Yamadipati urip meneh. Urip dos pundi wae kula niki saking plesir kok. Plesir-plesir gentos mati kok plesir. Kowe dijabut nyawane kowe iki. Kowe lah dalah. Mugi syukur yen kula pun saged waluya jati melih. Iki pancen ngedapi-dapi. Kaki Kakang Semar, apa Narada? Tak paringi pirsa ya. Iki kandhutane bendaraku Ndara Kunthi kang durung tekan mangsane nanging ngawit pinurba dening parenging Gusti Kang Akarya Loka tetinjo kayangan lah dalah ngaten to Kakang ya mula aja dadi atimu aku sing jalukake pangapura Ger
Saiki kowe tak jaluk, tak sesuwun marang paring Gusti Baliya wingi wuni. Moko yen wis tekan mangsane kowe bakar biak langsing Gundala Giri. Ya aku mengkeri manut. Matur nuwun wonten ngasanipun Sang Hyang Pada ingkang ngreksa momongan kula menika. Iya Kaki Semar putuku Semar Badranaya iki tak balekake ana ing sajroning go garbane Kunti Talibrata meneh. Matur nuwun Mulun. Sampirsa Kyambak menika wau sampun kondur wonten mula buka manjing garbanipun ing Rayi Dewi Kunti. Iya aku matur nuwun Kakang Semar, Bukula Narada kula ingkang nyonaken pangsami dhumateng anak kula pun wiji mulya wis ora dadi apa sing penting wis pulih ra ana perbawa kang gegilani meneh. Bukula nyama dipati nyuwun pangapunten nggih. Ora dadi apa wis. Aku ya wis trima dibalekke nyawaku meneh. Monggo kula dheaken kondur sinuwun. Iya Kakang nyuwun pamit Kanjeng Hyang Bukulun Kanika Putra. Ya, ngati-ati kula. Aku bali sithik to. Dheaken sugih tindak Kakang. Padmasari Dwi Pratani Tri Kawula Busana Catur Wanaragem Pancasara Panggasak Gunawa Wika Sapta Asta Nawa Granuwa Sang Kunti Talibrata kang wis manjing ngancik sangang sasi Anggarbini yak langsing Gundala Giri mijil saking kemaring Gusti kang akeh jagat punang jabang bayi blengah-blengah bagus candrane yaiku kang ing tembe dados pancing satya tanah Jawa patuladaning pambeganira wicaksana tutekun manembah marang Gusti kang karya rupa salaku jantrane pinaringan pangayoman dening Jawata ing tembe dados patuladaning saya tumrap para muda lan dados kidunganing prasatriya yaiku Raden Janaka ya Sang Arjuna Panduat Maja Pritasiwi
mrene jambang bayi merbawani kanan ayom ayem tentrem sak gedung jagat raya